Rahayu, rahayu, rahayu. Rahayu. Matur sembah nuwun. Niki namung acara nggih ngucapke syukur keluarga lan ngemuti perjuangane leluhur buyut Raden Panji Karsono. Dados yen tiyang Jawi ayo brokoan lah. Slametan. Mugi mangke sedaya keluarga saged sami wilujeng. Kejawi niku nggih boten namung krandah sarasan tetapi blabar ngantos putra wayah lasem sedaya. Ingkang maksudipun boten namung piantun saking lasem tapi sedaya kemawon ingkang tasih wonten hubungane kalih lasem. Saged uri-uri sejarah antasipun salah setunggalipun tokoh leluhur nika buyut Raden Panji Karsono. Kados ingkang dijelasaken Pak Rustam Aji kala wau. Nggih nuwun sewu wonten ingkang keselip sekedhik saking leluhur Raden Panji Margono kaputra Raden Panji Witono ingkang wonten Kendal. Terus Raden Panji Witono kagungan putra 3. Ini ku eyang Raden Panji Kambara, Raden Panji Kamsah, dan Raden Ayu Kamsih. Nah, Raden Panji Karsono menika salah setunggalé putra saking Mbah Raden Panji Kambara ingkang makamipun wekdal menika wonten Dusun Sriwik. Nah, salah setunggalé putra saking Mbah Kambara niki ingkang nembe saged kula mangertosi senasa saking sedherek wonten ingkang ngaturi pirsa bilih wonten adik saking Raden Panji Karsono nika ingkang gadah sebutan Mbah Daung. Mbak Karmiati nanti pireng nggih. Niku makamipun wonten sakidulipun Jembatan Kemendung. Tapi nika tasih kula lacak senasa mangke niki tasih kathah tugas ingkang kedah kula ayahi. Contonipun madosi pesaranipun buyut putri nggih teng sekitaran mriki. Tapi tepatipun dereng kepanggih namung sampun pikantuk gambaran nderek tlatah Sumber Gilang. Raden Ayu Kimah nggih. Yen winginane saged omong-omong kalih kepala desa niku wonten punden Mahbang. Tapi sanes wedal mangke kula padosi masalahipun niku nggih pesen saking ibu kapurih madosi makamipun buyut Kimah. Mila niku kula nyuwun bantuan saking sedulur-sedulur mangke saged sesarengan nyengkuyung utawi uri-uri leluhur ingkang saged kita mangertosi sehingga mboten ngantos sejarah lasem menika kocar-kacir. Dados saged dumunung. Nggih pangestune mawon sedaya putra wayah lasem saged sesarengan bilih wonten ingkang boten trep monggo mangke dipun rangkul sehingga sedaya saged guyub rukun. Nika ingkang kula karepaken. Nah, kejawi niku kangge kelajenganipun makam buyut Panji Karsono niki nggih tasih kedah wonten pembenahan-pembenahan. Nggih pandungane mawon mangke kula saged ngayahi supados lokasi menika ingkang menawi namung alit sanget. Dados yen wonten acara kados ngeten iki mun sumpek banget mangke saged didamel wiyar. Mengaten ingkang saged kula aturaken. Rahayu. Rahayu.